Kesuwen nek mendake sik. Iya. Gubuk asmara kok sik nggoni semono iki nek ora saka cor-coran wis ora. Ora saka cor-coran ambruk ya. Iya, lagi tengok kene Mas Gubah. Dadak benake sik. Kesuwen nek mendake sik. Iya. Gawe gubuk asmara. Ya, nek apik tenan ya 150. Rapate apik ya. Aku kok apik ora apik mesti ming 20. Ora wis ya, iki 20 iki kek wondo wae nyontonya. Nggo tuku tisu basah. Lah kok nggo apa? Nggo raup. Raup ya tetep pireng kowe. Iya, ya wis kae. Sing 20 wis ra ono. Paling sithik 50 iki. Ya. Lumayan 50. Nah iya. Nggih bawa mboten. Nganggo komplit kok ya. Senengane nganggo. Ya nek komplit 200. Mbok akon Prastiwi wae. Nganggo bawa swidak ya Pras ya.